Bojone kundan kira merongos nih. Kenapa, Pak? Wih, urung kuliah wis duwe gelar S loro. Napa niku, Pak? MSc. Napa niku? Merongos sak cangkeme. Sarjana bojomu. Sarjana. Namine Sumi niku lho, Pak. Apa? Sumi. Sopo ki Sumi? Susah mingkem. Nggih, Pak. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Berarti apa? Kuncinya di amilah solihan. Berbuatlah yang baik. Mas-mas, adik-adik semuanya Sidoarjo saya kasih tahu. Tahun 2009, Gus Miftah enggak punya motor. Wah, aku 2009 rong di motor li. Masalah. Wallah, 2009. 2009. Aku wis mobil sampean ra ndek apa-apa lho. Mobil apa? Sombong. Ya aja sombong. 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 Mobil ding, mobil ding. Cari putih. Putih kayak ambulan ngono lho. Lah iya, nurut kancane. 2009 di apa-apa bahas sampean? 2009 iki lho. Aku melu marang tuwa. Sing sering jenengan tonton teng YouTube, kelas Gus Miftah napa? Molimo. Madem mantep mangan melu marang tuwa. Masalah ya ajur wong tuwek kaya ngono kuwi. Saman kok iso ngono ya? Iya omong karo sapa? Omong karo sapa? Biyene yo, biyene. Biyen Mas. Ora mung M5 le. Lah napa? M10. Lah kok saged? Madem mantep mangan melu marang tuwa muring-muring menantu meneng mawon. Ah, doh, marang tuwa jeleput carane kaya ngono. Ora mung M10. Napa, Pak? M15. Madep mantep mangan melu marang tuwa muring-muring menantu meneng mawon, marang tuwa mati menantu melu marisi. Lah, lah iki api. Iki setuju. Eh, ora malah setuju lho. Lah, bandane dipek. Ora M15 sel. Marang tuwa aku jawab e apa? Napa, Pak? Le M1. Napa, Pak? Matamu. Iya. MTN. Jaman niku kula mikir, kula pun sholat. Nggih. Kula ya sholat duha. Sanduwen-duwene duit kula ya sedekah. Tapi napa kok hidup saya belum bisa berubah? Ini yang pengen saya sampaikan. Bapak Ibu, ad-dunya darul amal la jazaa wal akhiratu darul jazaa la amala. Dunia itu ladangnya amal enggak ada pahala. Akhirat itu ladangnya pahala enggak ada amal. Jadi kalau Anda berbuat baik mengharapkan balasan di dunia niku salah. Oh Allah. Contoh sing paling gampang. Kowe ngopo sedekah? Men oleh balen sing luweh akeh. Anda mengkerdilkan makna sedekah. Malih. Kowe ngopo sedekah? Tolak balak. Benar, sedekah itu bisa untuk tolak balak. Tetapi kalau sedekahmu hanya untuk tolak balak, berarti kamu mengecilkan makna sedekah. Wong sedekah niku siji. Oleh balen sing luwih akeh jelas Al-Baqarah menyampaikan. Tolak balak, as-sadaqatu tudfa'ul balak. Lak kula sedekah, Gus, ngopo kowe sedekah? Lillahi taala. Efeknya apa? Rezekiku lancar. Efeknya apa? Tolak balak. Efeknya apa? Keluargaku sakinah. Jadi jangan mengkerdilkan sedekah hanya atas satu niatan tertentu tok. Oh. Kuwi keliru tak kandhani. Keliru ya. Masalah. Lah terus tak takon iki sitok. Nyapa? Lah sedekahne iki dhuwit. Lah lek ora duwe belas sapa sedekahne iku lho. Loh, gampang. Napa? Senyummu atas saudaramu adalah sedekah. Dadi lek kowe ora duwe dhuwit Jumatan ana kotak infak kowe guyu. Lho, ngono. Ki opo meh? Kuwi bener, Cel. Senyum. Guyu to, Pak ya? Guyu. Lah tanggoku guyu terus kok gendeng. Kuwi lho rungokne. Iya, guyu. Oke. Ya, yes, sini men ra tambah edan kuwi, ayo. Nggih, pripun? Ayo Mbak Cita selawatan yuk. Mau selawatan? Mau. Ngers lagu napa? Lagu lawas napa lagu anyar? Anyar, durung dadi. Eh, sing genah lak njaluk lur. Cil, kue lagumu sing anyar wingi kele. Kayak jenis lagu selawatan toh kayak, terus mau gaya lagu kele. Joko Tingkir toh? Ah, Joko Tingkir. Joko Tingkir ngombe dawet, joti pikir marai mumet. Joko Tingkir main remi, sing dipikir kok malah rabi. Jangkrik tenan wis tak pikir malah rabi. Kowe iki ya lucu lho. Masa ya Ramadan ngomong remi iki lho. Kleru. Aku dadi kelingan jamaahku ning Gunung Kidul. Kapolres telepon aku. Gus, jenengan tindak mriki. Napa Pak Kapolres? Niki ana Pak Haji remi. Nganggo duit ditangkap polisi. Tak parani. Nggih, Pak. Pak, jenengan judi? Nggih. Jenengan haji? Nggih. Kok judi? Nggih. Niki Ramadan lho, nenggo sahur, Gus.
Kurang ajar toh? Tak takon iki. Kowe menang apa kalah? Alhamdulillah kula menang, Gus. Kok saged berkah Ramadan. Iki tenang ora. Tenang. Wis ora percaya ora gunung kidul. Hei, istri tong aja nganti ditiru karo liyane. Aja melu-melu ngono. Oh, nggih. Ayo ayo ayo. Kita bule. Ledek munyuk, ayo ayo. Ledek munyuk. Ayo sak dunta. Ya kowe nyanyi kuwi mau. Nggih, saleh lah. Joko Tingkir. Adane A enggak apa-apa. Coba A minor, A minor. Sayang, mau kemana kamu? Cantik kemana? Hey, bareng-bareng nyanyi. Mungkin lah ngelok cawe dok mata nih gila. Iya tuh bang, mumpung enak. Hei, aku durung. Ayo, ini. Gak penting Mas Tomli ya. Sandang kepong kentir ya nih gini. Joko Tingkir ngombe dawet. Joti pikir marai mumet. Joko Tingkir kok mangan jamur. Diseret sapi amit amit ibu Sidoarjo saiki taline kotang petil dicemiteni gak melok aku gak melok wong modele sepeda jengki setire cedak dawa sadele wong medali cawe dok saiki katoki cedak ketok sadele. Iki ulane apa? Ramadan. Kaya ngene lho tane contone. Orat karit gorengan kopi cikar gapet diseret macan. Amit amit prawan saiki disenggol jerit ditubruk mapan. Eh. Daripada tambah kentir kita akan kembali setelah satu ini. Saat ini. Ngomberian. Oh, ternyata jadi omongan kutang iki mau. Atiku rasane lorong nyawang konco atau karo agomo. Nemurong. Randue toto kromo Qurane rati waca salate yo ditinggalno. Kulo kulo sing ngebas mon Mbah, kulo sing ngebas. Sik gak ra nemu. Tasane. Mas iki ngene, aku sing ngebas aku. Heeh, sing ngebas kowe. Eh, niki kulo sing ngebas. Oh iya. Apa iki wis jaman? Goblok kok kamu. Kowe ngebas ngebas apamu sing ngebas. Percenan Mbah, percenan. Kula sing nabuh kula. Ganti lagu. Napa? Makanya Ibu-ibu, kalau hidupnya merasa susah, belajarlah dari penyanyi dangdut. Kok bisa, Pak? Karena penyanyi dangdut itu istimewa, mampu bertahan hidup hanya dengan organ tunggal. Oh iya. Organ tunggal iki buat Mbah, buatan organnya gini. Rasane kurang dur, Oh kurang dur bro. Naik lagi.
Atiku rasa neloro nyawang konco ado karo agomo randu eto to kromo korane rati waco solate yo ditinggal. Firlana ya wasial huwal Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Salim Iman.
Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala. Kula namun saged ndongake muga-muga Ramadan iki awake dhewe dadi wong apik kabeh. Amin. Rezekine lancar kabeh. Amin. Sesuk Ramadan rodonge kebak kabeh. Amin. Kaya ning omahmu biskuit palsu. Sing ndi to, Pak? Lah kaya aku ingin marang nggonmu kae. Monggo Pak biskuite didahar. Tak buka kalenge biskuit isine rengginang. Alah, alah. Ya ana ya kuwi ya ngancane corona ora ana tanggapan. Elek dulu di wes. Nek lo bagian apa? Wes. Niki Bapak Ibu, karena durasinya di JTV udah selesai, pengajiannya dianggap selesai. Ya Rabbi bil Mustafa wali maqsidana wa bir Hop. Semuanya yang bawa HP, HP-nya dihidupkan. Tolong semuanya HP-nya dihidupkan ya, yang bawa. Kalau yang dijual, beli dulu di konter. Saya tunggu. Kang Gowo, sebelah. Semuanya HP diangkat. HP diangkat. HP-ku hilang. Tunggu bareng-bareng mumpung ini malam 16 Ramadan. Semuanya diangkat HP-nya. Bah. HP. Sini Bro Tomli enggak apa-apa. Gini ya. Ayo semuanya diangkat. Semuanya diangkat. Ya. Dipaskin dong. Aku nyilih. Semuanya diangkat. Emun go, donga bareng-bareng. Diterokke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Inna nas'aluka. Ridhoka wal jannah. Wa na'udzubika. Min sakhatika wan nar. Wa ajirna. Minan nar. Allahumma ya mujir, ajirna minan nar. Allahumma ya mujir, ajirna minan nar. Allahumma ya mujir, ajirna minan nar. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa, fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa, fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa, fa'fu anna ya karim. Rabbana amanna bima anzalta wa taba'na ar-rasul faktubna ma'asyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Sampun jam setengah gangsal, wancine sahur, pengajian sampun rampung. Kurang. Sampun. Sampun. Mungkin dilanjutkan oleh Mbak Cita sampai subuh. Yeah. Sampai sahur. Matur nuwun rawuhipun, muga-muga Sidoarjo ayam tentrem. Aman. Makmur sedaya. Amin. Nderek cekung kuntur walau minggum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.